Nah saiki kaya apa iki kami tuwa Sabiyu kami tuwa Mbak Dewi 300 tahun ngangkat. Kami tuwa lho. Ngene jane diubar ae ngono. Iya. Jeneng mari dhek iki ngangkat jeneng mari. Enggak ya ngene ya bengkoke sih ngene. Gede-gede. Bener ya ini? Kiri ya? Iya. Juga beri. Ya. Ya satu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk kita semua. Halo kawan-kawan, jumpa lagi dengan Mbah Din Official, channelnya Nafas Tua yang berisi hiburan dan informasi tentang perjalanan dan tempat wisata atau destinasi. Gimana kabarnya kawan-kawan? Semoga dalam keadaan sehat, dimurahkan rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin amin ya robbal alamin. Kali ini kita akan melakukan perjalanan start dari bypass Krian Sidoarjo menuju Mojoagung, Jombang. Gimana keseruannya, baik kondisi jalan maupun lalu lintasnya? Ayo tonton video ini sampai selesai. Bismillahirrahmanirrahim. Yo yo yo. Saiki kaya apa iki kami tuwa Sabiyu kami tuwa Mbak Dewi 300 tahun ngangkat. Kami tuwa. Kami tuwa lho. Ngene jane diubar ae. Iya. Jeneng mari dhek iki ngangkat jeneng mari. Enggak ya ngene ya bengkoke sih ngene. 2 tahun dipakai di Bengkulu kurang. Mudah-mudi kegocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan mesra kutha Kediri ngono mari ngono Sebut bangunan. awake Tak ada pikir. kesel ora orang Jadi nyeneni. Kasih kami tuan nih kasih nyatu ya. Taman Brantas ono ning pinggir Bengawan, kampung ora Taman Hutan Jaya iku 300 kaya dene 300 kami tuwa. Satu dia kafe kan kok. Lah rapi ada kami keluar. Tembak di situ kursi balik. Pas gua mulai bayar ya. Kau beli satu kursi. Apa ribatnya? Taman Krasek lan Surya Taman, Dia tak tahu. taman bahagia, taman wisata Bapak ngurus gua ya kabeh kuwi kayak biar gak oleh kotak kedua itu masuk gelas di lembah lagi moro itu kalau putih turun itu tak juga jalan itu saja acara tarian tahun mandiri untuk modal dewi acara-acara barangnya
Jangan dulu. Bapaknya dia bekas tidak dengan kami dua. Lah kok Yun dan kami adiknya malah kami. Kami dua terus nanti MD. Iya, BPB Wisila baru tadi BPD Taman Kertoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, meski itu kan bodong-bodong orang untuk jadi kan dibusi. stasiun Taman hijauan itu untuk Keamanan. utama. terminale tamanan kuwi jenenge Makanya kan berjalan si Rodiner setono atau sering apa lah? pasar Langsung dikemtikan bangi polisi ya. Facebook ya. Tapi yang supaya rambu-rambu kita itu keamanan kan kudu koordinasi tuh ya. Tutupan Kan kecil kan ya penting lah kan. Ini masih bang iya luar biasa. kota gitu. kuliner lan salam renek rambu-rambu belas yo. Nomor salam lah mesti itu. Itu kan pakai dia pakai lu. Nomor salam pakai ya. Aku diketinggian itu papi. Arai kan di pasar. Orang ketinggalan Roh mana salam ya lah kertas itu. Dikatakan Belajar dulu sampai bes. Mau buat bayar. Oh, damai jalan. tapi wong go Mulai keluar kali betul. Mau ini keluar kali. Jadi kita sedang masuk. Tapi lepas kadangan ya ditahu ya kadangan. makan lah. Kita waktu mau pekerjaan satu dilihat. Tembusnya bareng, tembusnya di kali ini. Apa gondang? Apa kan Kebut macet kayak itu. macet lah ya gondang itu. Ambil pokok apa ya kita terlalu berat. Saya tekan gondang itu Ambil lo kotoran tuh. kotoran. Taman Trantas ono ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya kawan, supaya channel ini bisa berkembang dan saya lebih giat lagi untuk membuat video. Kalau kalian suka dengan video ini, tolong like, share, subscribe. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesra
kutha Kediri wiwit biyen pancen keren. Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi, Taman Balarang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ning pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Cibut, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho wis kilure jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale tamanan kuwi jenenge, Setono Pethek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jaran kepang kethek okang wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan bukano dijamin ora bakal rugi.
Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran Abis. Oh iya, kalau kawan-kawan membutuhkan informasi tentang akses ke pantai-pantai di Kabupaten Malang, Blitar, Tulungagung, dan Trenggalek, kawan-kawan bisa lihat video-video yang lain di channel ini. Dan bagi kawan-kawan yang sudah like dan subscribe, saya doakan semoga kawan-kawan dan keluarganya selalu diberi kesehatan yang sempurna, diberi rezeki yang melimpah barokah, dimudahkan segala urusannya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan yang Maha Esa. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng Taman Prantas ana ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran Taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi Taman Balerang Taman Krasek lan Surya Taman Bahagia Taman Wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Agro Lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana nang Mojoroto Taman Pagoda sumber cita
Taman Kertoyoso, Taman Ronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, meski lure jroning ati, stasiune neng Baluwerti panggonane, terminale tamanan kuwi jenenge, setono petek pasar tradisionale, Stadion Brawijaya kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri, ora ketinggalan karo seni tradisine. Jaran kepang Lapor nih. kang wis kondang kaloko, ayo dulur sing penasaran ro cerita iki. Beda-beda bukan yang bengkel bukan. Mobil sendiri ono. Ada negara. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Rantas ana ning pinggir Bengawan, Ya kami Taman Hutan Jayabaya kaya dhewe pikiran. kampung gue. Wayah sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun, malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan, Ya. sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya dhewe pikiran. Ini buat saya berayu. Kak. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya
bahagia, taman wisata Suwargo. Kabeh kuwi ning pesantren panggonane, Museum Erlangga, kebun bunga matahari, Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Tulisan ngalit SR Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang. Kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagora, Sumber Ciput, Taman Tirtoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, meski jroning ati, stasiune ning Baluwerti panggonane, terminale Tamalan kuwi jenenge, Setono Beteh pasar tradisionale, Stadion Brawijaya, kandange macan putih. Ojo lan kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjeng mriki malih, tahu kuning gedhong pisang cek nyamplenge. Kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Foto ae. Ya, Rasane Karo seni tradisine, Sudah, biar orang nongkrong. wis kondang kaloko. Ayo dulur sing penasaran karo critaku iki, dan bukteno dijamin ora bakal rugi. Tok Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Oh iya kawan-kawan, mudah-mudahan video ini bermanfaat, dapat menghibur atau bisa buat referensi kawan-kawan untuk healing atau jalan-jalan bersama orang tersayang.
atau sekedar escape atau lari dari rutinitas kantor atau pekerjaan lain, biar pikiran kembali fresh lagi, sehingga kedepannya kawan-kawan lebih semangat lagi menjalani rutinitas dalam pekerjaannya. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame, muda-mudi kegocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng, Taman Brantas ana ning pinggir Bengawan, Taman Hutan Jayabaya kaya demi pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balerang, Taman Krasek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwargo, kabeh kuwi ing pesantren panggonane. Museum Erlangga, kebun bunga matahari, Agro Lembah Tretes, wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Taman Pagoda, Sumber Cipu, Taman Kertoyoso, Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho wes kilure jroning ati, stasiune ning Paluwerti panggonane, terminale tamanan kuwi jenenge, Setono Petek pasar tradisionale, Mbak. Iya. Kata setahun ini gitu. Masih modus. Ojo lali kuliner lan oleh
pisang cek nyamplenge kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kepang ketre okang wis kondang kaloko ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan portano jamin ora bakal rugi. Waya sore aku mlaku karo kancane ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren taman Sekartaji lan Guwa Selo Mangleng taman Brantas ana ning pinggir Bengawan taman hutan Jayabaya kaya dene pikiran taman Sumber Pandai wisata sumber Cakarsi taman Balarang taman Krasek lan Surya taman Bahagia taman wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane museum Erlangga kebun bunga matahari agro lembah Tretes wisata view 138 Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang kabeh kuwi ana ning Mojokerto. Itu cabangnya oke ngene yo. Oke. Kediri kae yo ana yang enggak ampar gitu. Tahu. Tahu, karena kosong, anak-anak kosong. Anak-anak pelajar. Anu tahu karena kosong. Oh, ini apa pop bensin itu belum ada itu ya? Oh, bukan berhenti. Anak-anak lu. Orang anyangan. Taman Pak. Oh iya, anyar ganti kan. Taman Kertoyo. Ada uang di toko. Taman Gronggo, Taman Bejo, Taman Harmoni, Memorial Park, Jembatan Brawijaya, Jalan Roho, wes kilure jroning ati, stasiune ning Batu panggonane terminale tamanan kuwi jenenge setono petek
pasar tradisionale, Stadion Brawijaya, kandange macan putih. Ojo lali kuliner lan oleh-oleh, pecel punten benjing mriki malih, tahu kuning gedhog pisang cek nyamplenge, kabeh kuwi ana ning kutha Kediri. Ora ketinggalan karo seni tradisine, jarang kepang kethek otong wis kondang kaloka. Ayo dulur sing penasaran ro critaku iki, dan konteno dijamin ora bakal rugi. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng. Taman Di mana mbok tenter yang ono ning pinggir bengawan, gawe apa kula pakai ya Jayapaya gaya share kalau di kamu jebol. Bagi yang persimpanan pas polisi wayah sore aku melakukan kancane neng alun-alun Kontrol. malam minggu pancen apa rame. seperti ini? Jajan bahasa apa-apa. Lewat aku juga awak kita. Kecekan bebarengan sing do pacaran lungguh sangaji mesra. Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren, Taman Sekartasi lan Guwa Sela Mangleng. Taman Brantas ono ning pinggir bengawan, Taman Hutan Jayapaya kaya dene pikiran. Taman Sumber Pandai, wisata sumber Cakarsi, Taman Balam, Taman Kresek lan Surya Taman, Taman Bahagia, Taman Wisata Suwarko, kabeh kuwi pesantren Originalnya tak pulih, terus saya kalau berita itu. Erlangga depan bunga matahari, agro lembah tretes wisata view 138, Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang, kabeh kuwi ana ning
Tapi masih apa iso sopir iso. Tapi nak merapai ya kayak itu. Abang orang Pertamina itu. Anu apa oktan kurang. Orang pasir. Taman Pagora Ini beda. Sumber Cipu Taman Kertoyoso Taman Gronggo Taman Bejo Taman Harmoni Memorial Park Jembatan Brawijaya Apa lewat Dinane tek iki lho. Padat. Stasiune Campur-campur lewat itu. Jopo kono jopo. Belum tak yang lagi Setono Peteng pasar tradisional Stadion Brawijaya kandange macan putih Wah, dari sampai kita bareng waktu itu ya. Ojo Itu masak. Apa bisa lebih dari pasir. Ada Kudanya Ora ana yo kita watanan sambil bulan. oh ke HP. kuning gedung pisang cek nyampleng kabeh kuwi Betul tak bro mai ke gini aja terus ora ketinggalan karo seni tradisine Jalan kepang ketrek akang wis kondang kaloko Aku malah jalan bakso ya. Kalau lain aku makan tuh. Tidak aku. kalau itu gampangnya catatan kok aku mau tinggal dijamin ora bakal atas menurut aku masih tegas saya dan nganu itu kayak gitu sih kelirunya enggak sih melawan melawan yang strategi enggak mas strategi mau mana lo dari mas strategi taman sekali lan kuwo selo mangle taman tepas ono ning pinggir bengawan berasanya di mana? taman hutan Jayabaya kaya demen pikiran Makan dari Cakris ya. Sate berapa ada? kamu ini tak kris Itu foto tadi dari Bang. jangan rumah Hah? Man. Nyate dari Cakris. Ada sini. Jadi Pak Yopi lu. Ada nggak? waya sore Tapi bapaknya nyantai karo awak. Apane anu? aku kayak ganteng kan Ada kan kalau di Pak Yopi. tahu kok nih tahu Apa itu ya? ya kan jo tapi enggak sih enggak kenapa oh dia tahu udah kan Bosan gede ini ya. kan di apa kekucekan bebarengan tahu ini kan pakai gini kan terus dia sing langsung do pacaran pacaran tapi misalnya dia Aku di sini mungkin keliru apa? Mungkin. Itu kan aku deh yang ini. kutha Disebut? Kediri ini kayak begini pakai itu lek wong duwe mlebu kono tambah kaya selak Sama-sama aku. Aku butuh geleng nih anu ngejak.
selo meleh taman brantas ono ning pinggir Bengawan taman hutan Jayabaya kaya demi pikiran taman sumber pandai wisata sumber Cakarsi taman Balerang taman Krasek lan Surya taman bahagia taman wisata Suwargo kabeh kuwi ing pesantren panggonane Museum Erlangga kebun bunga matahari Liburi ya? Agro lembah Tretes wisata view 138 Aku Jeburi ya? Gunung Kloto lan Gunung Mas Kumambang Mandek muni, Bro. kuwi ana ning Mojokerto Apa-apa? Jadi foto. Taman Pagora Sumber Cipu Taman Kertoyoso Taman boleh subsidi lawan ini alun-alun Mojokerto Mojo baru dapat pokoknya Foto rame nih. Jalan Toho wis kilure jroning ati stasiune ini ya Maluwer terminal Kali di tengahnya. tamalan kuwi jenenge Kalau sepeda, jadi salah sepeda. pasar tradisional Sepeda anak. Stadion Brawijaya kandangnya macan putih ojo lali kuliner lan oleh-oleh pecah-pecah benjeng mriki malih tahu kuning Kalau mau jalan. Truk barang. kabeh kuwi ana ning kutha Kediri ora ketinggalan karo seni tradisine jaran kapan kedai wis kondang kaloko ayo dulur sing penasaran ro critaku iki dan koteno dijamin ora bakal rugi Kutha Kediri wiwit biyen pancen keren
Taman Sekartasi Besok isi masak. Ya. Lah lah wong paling sarapan dadi ono aku dadi ono baru asli gak sido anu gak sido dadi aku ketakar karuan tambah iki bang batu bang lepas aku baru kan saya terus gopok akhirnya terus tak masuk dulu sedikit terus tak terus gopok ora apa-apa ya terus gopok akhirnya Lah katen lunga baru lunga wah penuh tekan banget. Waya sore aku mlaku karo kancan Ya tuh betul. ning alun-alun malam minggu pancen rame muda-mudi kekocekan bebarengan sing do pacaran lungguh sandingan cilik mesrae kutha Kediri wiwit biyen pancen keren Taman Sekartasi lan Guwa Selo Taman Prantas ono ning pinggir Bengawan Taman Hutan Jayabaya kaya dene pikiran Tolong agung di Jalan Besan. Oh enggak lah. Agung. Panggung gunung. Oh panggung gunung. Gede pantai. Iya. Oh. Pas nongkrong iya. Sampai kecamatan dulu di sekitar iya. Kok di sana. Kresek lan Surya Taman bahagia Taman wisata Suwargo Apa dah? Mas Jagung. pesantren Jadi kan budak. Iki Mas Jagung. Iki mangan apa iki? Rokok. Ono apa iki? Oh. Enggak ada hujan. Ini macet. Macet embungnya terak macet. Gunung Mas kabeh Iki magrib urung teko. Oke kawan, kita sudah sampai di pertigaan Mojo Agung, Kabupaten Jombang. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf atas segala kekurangan. Salam sehat, tetap semangat, dan jangan lupa bahagia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ada penumpang. Pira. Ya. Gede-gede. Bener ya yang kiri ya? Iya. Juga beli. Ya, ya tadi. Iya. Lalu ya. Aku andal aku mat. Kalau gue petang.